dan panjenengan dene kepareng manunggal sinau sesarengan wonten ing India. Kula tetunggo anut kapitadosan ingkang ngrinasuk semoga kula dengan cekap matur nuwun. Oke, saderengipun mobilnya perlu pitepangan dulu. Perlu pitepangan rumiyin supados nalika mangke pasinaon menika saged langkung sekeca. Jadi keparenga kula nepangaken diri. Nama kula Faisal Nursidin. Jadi wonten kaca online kula sampun kapaca wonten itu. Nama kula Faisal Nursidin. Kula saking Catur Tunggal Depok Sleman. Terus Jalan Kaliurang sakler UGM. Saben dintenipun kula makarya wonten ing Jogja TV. Wonten ing redaktur berita basa Jawa pawartos Ngayogyakarta. Menawi rumiyin nalika menapa awal-awal Jogja TV kan tasih siaran. Ning wis mendekati uzur di belakang layar. Nggih, saderengipun menika lajeng kula ugi minangka MC untuk acara wedding. Terus mliginipun kangge upacara-upacara adat. Mliginipun kangge upacara-upacara adat Ngayogyakarta menapa dene Surakarta. Kula rumiyin ambyur dhateng MC menika the power of kepepet. The power of kepepet. Mergane didesek kawontenan kula rumiyin sinau basa Jawa, sinau pedalangan wonten ing Kraton Ngayogyakarta. Lajeng sasampunipun mayang wonten kampung kula rumiyin wonten ing Gambiran, Pandhiyan Bularjo Kidul. Nah, sasampunipun mayang menika lajeng wonten salah satunggal sesepuh kang rawuh dhateng griya. Mas, aku sesuk arep duwe gawe mantu. Mas Faisal tak jaluk dadi MC. Kula wangsulan kula nek nge-MC dereng nate. Nek mayang nate lan saged. Nah, panjenenganipun anggenipun ngendika nggih sekeca. Wong mayang wae iso kok mosok MC ra iso. Oh nggih, sendika. Nah, saking tembung sendika nalika semanten tahun 2000, tahun 2000 menika ngantos sak menika lajeng dados menapa sih tembungipun salah satu sumber pamedal kula saking MC menika. Jadi rumiyin kula kon MC blas ora gelem. Mergane aku seneng mayang kok kon MC. Ning bareng menapa berjalannya waktu menika lajeng tetela lumantar MC menika saged sinau maneka perkawis. Kula rumiyin sekolah kuliah wonten ing UGM, wonten ing Fakultas Teknologi Pertanian. Ning keyakinan saya ketika itu, keyakinan kula sinau apa wae ora ana eleke lan mesti suatu saat digunakan. Lan tetela menapa lumampah kados mekaten. Jadi menika sawetawis pitepangan saking kula. Nah, boleh pitepangan kanca ingkang online rumiyin. Monggo Pak Penny boleh kepareng pitepangan. Monggo kita pikir. Oh iya, ya terima kasih banyak Bapak Faisal atas waktunya. Izin Bapak, eh ini tuh kebetulan kalau saya ini bukan kelahiran Jogja Bapak, saya kelahirannya Jawa Barat, Cianjur. Cuman apa namanya, saya ingin belajar untuk MC bahasa Jawa. Gitu. Tempat tinggal di mana Mbak Penny? Oh iya, baik. Kalau saya tempat tinggalnya saya ada di Tempel Sleman Bapak. Oke, saya ada di Tempel Sleman. Terus memang
saat ini memang saya sedang berproses untuk menjadi MC, tapi memang basicnya saya lebih ke bahasa Indonesia, Bapak, untuk MC wedding, korporat, apa namanya, maupun MC-MC seminar seperti itu. Makanya saya daftar itu karena saya ingin upgrade diri supaya saya bisa juga untuk handle acara-acara yang menggunakan bahasa Jawa. Segitu Bapak Faisal, terima kasih atas waktunya. Nggih, matur nuwun Pak Beni. Nggih, mobilnya Pak Widodo kepareng Ardito, monggo Pak Widodo. Baik, nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten nyuwun sewu suara saged Saged dipun tampi. saged nggih. Yen Pak Uton apa maturipun tesih pating pecotot. Wah, mboten napa-napa, mangke sinau bareng. Jadi saya itu kan bantul Pak Faisal, Mbak Penny dan Bapak-bapak yang rawuh di sini. Saya tuh bantul tapi malu dengan kembantulan saya karena nggak bisa bahasa Jawa dengan baik lah. Jadi usia itu sudah 67,5, hampir 70. Lah 2 tahun setengah insya Allah pensiun, dan ini menyiapkan diri untuk apa ya lebih banyak aktif nanti di masyarakat, di kampung dan sebagainya. Kalau orang yang ngomong Jawa ya ora pantes lah ya. Jadi bukan kalau Mbak Penny, Pak Faisal kan sangat luwes, itu MC-nya udah kelihatan lah. Auranya udah aura sangat luar biasa, itu aura sudah host MC Mudah-mudahan Pak. ya si Pak mahal lah Kulinan itu. itu Pak Widodo. Saya masih belum lah. Nanti saya ingin belajar bahasa Jawa ya untuk ngomong di pertemuan-pertemuan RT. Syukur nanti bisa nge-MC lah. Jadi apa? Jadi muridnya Pak Faisal sama Mbak Penny, nanti jadi cantriknya juga mau lah saya. Mudah-mudahan nanti dimudahkan Allah, disehatkan Amin. semuanya, dan kita bisa belajar. Paling tidak kan ini kan budaya yang sangat mahal ya. Kalau Betul. kita keliling beberapa tempat di tempat lain, di negara lain, maksud kita belajar bahasa orang lain, kok kita juga tidak belajar bahasa sendiri, malah kehilangan atau terlupakan malah. Itu kan juga ironis bagi kami. Oleh karena itu mudah-mudahan saya tidak apa itu nebus dosa juga lah, ini untuk nebus dosa, nebus salah. Biar belum bisa tapi paling nggak sudah ada niat untuk belajar saja. Jadi ingatan matur nuwun, mohon maaf yang kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wabarakatuh. matur nuwun Pak Widodo. Ajanipun ingkang wonten kelas, monggo Mas. Nah, kami nggak bisa lihat yang di kelas, nih bisa nggak Oh, lihat? nggih, mangke men di setting ke Pak Suryono untuk kamera yang Nggih. di kelas. Nggih. Nami kula Sarono, alamat Klaret, Bantul, Raya Jakarta. Pekerjaan di swasta, tutoran online. Alhamdulillah anak udah 3. Padha kulon. Insya Allah pengen sinau lagi karena remen di delok rencang-rencang pun sakit nge-MC ini kita kok enak atau nanti koten napa koten ngaji ini kok kita enak lah ya, ada perasaan pengen bisa. Mungkin tinggal Pak matur suwun. Wah, nggih, Mas Sarono nggih. Monggo, Mas. Perkenalkan Pak, nama saya Erlang Kapsaja. Erlang. Ya, Kapsaja. Alamat di Gandu. Oh, Gandu. Ya, Itu Jogja TV. Hendak datang SMA. Kerja di pustakawan ya Pak. Wonten pundi, Mas Erlang? Tandan di MA Mafaza. Oh, Ketandan. Ya, di istri 1, anak 1. Oh, dereng nambah lagi. Kok sinau basa Jawa kepengine? Iki, Pak. Kebetulan itu kan saya ketua RW, Pak. Oh. Jadi kalau disuruh-suruh itu percaya diri saya itu agak kurang. Tapi kalau untuk MC kayak rapat RT itu ya dikit-dikit udah bisa. Nah kemarin sempat tetangga itu ada hajatan nikah dan kebetulan itu diperkirakan tamunya hanya sedikit. Nah sama sesepuh itu saya suruh nyoba ini kesempatan karena mumpung tamunya itu hanya sedikit.
Tapi memang karena mental saya kurang jadi yang belajar selalu memang. Siap. Mas Erlan saking Gaduh. Sadaipun Panganan Bapak dalam kasusipun ingkang paling selak dalam namung sawetan ketingan menika. Nggih. Dalam Roni, Mas Roni nggih niatipun dalam sinau basa Jawa niku estunipun jengkel, Pak. kok jengkel. Mbok menika niku menawi ngajari bocah niku bahasa Indonesia. Jadi kula pengen niku putra kang putra niku saged basa Jawa kemawon wonten wong tiyang Jawa mesti ilang jarane. Dalam kelas mboten nonton basic MC, bahkan komunikasi pun dalam mboten nonton basic kuliah komunikasi terus dia namung penasaran mawon wong Jawa kok ora semisi. Oke. Matur nuwun Mas Roni, Mas Sarono, Mas Erlan. Kemudian ingkang India 1 kula wonten asmanipun Mas Erlandu. Saking Pacitan. Nggih, dados mangke sesarengan lalang panjenengan sinau bab wicara Jawa mliginipun lajeng kangge menapa kelas menika mliginipun pengenalan gayut kalian pranatacara kalian pamedhan sabda. Dados wonten nek menapa gayut kalian wicara berbicara dalam bahasa Jawa menika padatan dipun pondhot dados 3. Setunggal naminipun sesurah. Angka kalih naminipun pranatacara. Angka 3 naminipun pamedhar sabda. Nggih. Mbak Penny bisa menerima sih nek saya nganggo basa Jawa. Saged nggih? Oke, dibuka. Bisa Bapak. Nanti kalau iya. kurang paham nanti Penny akan disampaikan ke Faisal. Nggih. Siap, nggih. Terus kangge wicara Jawa menika wonten 3. Setunggal naminipun sesurah. Angka kalih menika naminipun pranatacara. Angka 3 menika naminipun pamedhar sabda. Nah, sesurah menika pidato. Sesurah menika pidato. Pidato dengan ciri nganggo basa Jawa. Jadi sesurah menika pidato nganggo basa Jawa. Nek upama pas arep pitulasan terus gawe lomba, gawe lomba terus ngeprint banner lomba sesurah, cukup. Ora perlu nganggo lomba sesurah basa Jawa. Mergane sesurah iki mesti nganggo basa Jawa. Nek sesurah ora nganggo basa Jawa niku jenenge pidato. Sesurah tanpa basa Jawa namanya pidato. Nah, ciri yang kedua dari sesurah menika wonten ajaan positif. Jadi pidato terus ana ajaan positif. Upamane temane tentang lingkungan hidup. Ajaane napa ajaan positif niku? Oh, sumangga sesarengan jagi resik ing wewengkon. Sumangga anggenipun bucal uwuh dhateng papan pawuhan ingkang sampun kacawisaken. Semoga sesarengan jagi resik ing ilenan toya. Semoga sesarengan nanem wit sarana reboisasi kangge jagi lingkungan. Lan sapanunggalipun tergantung tema. Dados wonten ajaan positif ginakaken basa Jawa. Menika naminipun sesurah. Lajeng ingkang angka kalih menika naminipun pranatacara. Pranatacara. Wonten ingkang nyebut panatacara. Dados wonten pranatacara, wonten ingkang nyebut ugi panatacara. Tumrap umum antarane pranatacara kalian panatacara menika sami. Sing dimaksud adalah MC. Menika pranatacara. Nek secara akademisi antarane pranatacara karo panatacara menika beda. Pranatacara menika MC, panatacara menika si acara. Jadi beda antarane pranatacara kalian panatacara menika beda. Nek secara akademisi MC pranatacara, panatacara adalah si acara. Nah, sebaiknya
antarane MC kalian si acara menika beda wong. Jadi tidak merangkap MC, tidak merangkap si acara. Amargi napa? Amargi tugasnya beda. Ayahane beda. MC menika ayahane nglampahke acara sing wis dirakit. Nah, sedangkan si acara menika tugasnya adalah ngerakit lagune acara sekopra ketika dan pasca. Dadi saka sadurunge pas hari H terus sakwise iki acarane opo. Nah, menika sing ngerakit si acara. Terus mestrekke sedaya paraga ingkang tumut lampah acara menika rawuh. Menika si acara. Mestrekke hidangane wis siap. Menika ya si acara. Dadi nek MC merangkap si acara mesti bakale kepiyok. Karena kudu mestake sing ngladekke wis rawuh urung, kanca-kanca Sinoman. Wedange wis diilingi urung. Daharane wis pak urung, sing arep ngendika wis rawuh urung. Nah, itu tugasnya dari si acara. Nah, MC tugasnya adalah nglakokke lampahe acara menika. Jadi orang double sebaiknya. Menika MC. Nah, pamedhar sabda menika adalah piyayi utawi orang yang berbicara dalam suatu acara ning dudu MC. Jadi orang yang berbicara dalam suatu acara ning dudu MC. Upamane Pambagio Harjo. Pambagio Harjo menika bukan MC, ning melu ngendikan ning acara niku. Terus nek nggon layatan menika ana wakil keluarga. Wonten wakil saka masyarakat. Layatan. Nek mantenan ana sing masrahke, ana sing nampa. Terus ana meneh ular-ular. Menika ya pamedhar sabda. Nah, menika nek wicara padatan dipunro dados 3 menika. Lah, gayut kalian basa. Gayut kalian basa menika wonten pangandika ngaten saking Ranggawarsita. Menika ngendika ngaten. Menawa sawijining bangsa basane kendhih dening bangsa liya, bangsa sing basane kendhih mau wis kejajah. Jika suatu bangsa bahasanya terkalahkan oleh bahasa bangsa lain, maka bangsa yang bahasanya terkalahkan tadi sudah terjajah. Nah, basa wonten mriki boten namung bab wicara, ning basa sing dikarepke Ranggawarsita niku ya bab basa wicarane, bab aksarane, bab busanane, bab kuliner, bab tempat tinggal, bab tata laku, bab upacara adat. Nah, niku kalah oleh bangsa lain, berarti bangsa ini sudah terjajah. Nah, pramila kula sarujuk kalian Mas Roni kula wau nalika momong putra ya prayoga nganggo basa Jawa. Amarga basa Jawa menika kebak ing Subasita. Kebak Subasita. Beda karo basa liyane. Basa Indonesia menika nggih namung makan. Makan ning basa Jawa untuk mengungkapkan makan menika kathah. Nek dienggo aku maem. Ngedi. Medho. Nek dienggo wong liya dahar. Dienggo kewan maneka warna. Ana badrok, ana untal, ana gaglak, ana dan sebagainya. Menika lagi. Nah, menika kados wonten undha usukipun basa. Undha usuk menika nek nggo aku ki kepiye, nek dienggo wong liya ki kepiye. Nah, untuk keseharian nalika saged ginakaken undha usuk basa menika badhe katingal santun utawi trapsila. Santun utawi trapsila. Anak kula ana mboten wonten sing nganggo basa krama Mas. Dadi kabeh anak kula niku ngopo kabeh. Ngopo kabeh. Kula karo bojo kula nek ngajari bocah ya nganggo basa Jawa, nek gandeng simbah-simbahe niku
Sordadu toh. Sordadu sekolah tentara. Jadi bahasa Indonesia itu marai bocah. Nah, basa ngoko ning kula sisipi tembung-tembung krama sing nedake menika Subasita. Upamane ngene. Upamane nalika bocah niku takon, "Pak, Bapak arep lunga ning ndi to, Pak? Bapak arep lunga ning ndi to?" Nah, ketika masih bocah menika segera diperbaiki. Nah, Bapak niku ora lunga, Bapak iki tindak. Dibaleni 5 tahun. Pak, Bapak arep tindak ning ndi? Bapak arep latihan karawitan. Engko le Bali jam piro? Lho, Bapak kok Bali? Bapak ora Bali, Bapak kundur. Dibaleni 5 tahun. Bapak kundur jam piro? Engko le kundur jam 9. Nah, nalika lari menika tasih alit, menika gampang diluk. Jadi ketika luput langsung dikoreksi nenggon. Niku nek dienggo anak-anak ndak masalah. Nek dienggo padha dene sepadane ngaten iki kudu hati-hati. Timbang ngoreksi malah teman-teman jalan. Jadi ketika ngoreksi menika kudu nganggo kawicaksana. Kata tembung-tembung ingkang mangke panjenengan badhe merangguli beliau wonten diktat menika wonten. Dados bab basa nek wis kendhih karo basa liya ateges wis kejajah. Nah, basa wonten ing mriki menika dipun para dados kalih. Jeng menika setunggal pun sebat basa verbal. Basa verbal menika basa yang diucapkan. Bahasa yang diucapkan menika basa verbal. Dene ingkang angka kalih menika basa salira. Basa salira itu adalah bahasa tubuh. Nah, cara tembunge gestur. Jadi wicara tengah jenengan ngomong nang ngarep menika jek kudu migatake gestur. Bahasa tubuh. Margane mboten iso kuwaca, wong iki kepiye? Wong iki kepiye? Dados gestur menika perlu. Nah, verbal selama kita bisa mengucapkan tetembungan rampung. Nek gestur menika kita kudu nata salira. Mergane napa? Mergane ketika kita berbicara di depan, burung nganti ngomong sudah menjadi pusat perhatian. Lah pramila sarwa-sarwi kedah dipun tata. Aku sebagai apa? Aku sebagai MC, apa aku kedapuk sebagai pamedhar sabda. Menika menapa perlu dipun gatosaken. Aku sebagai MC, aku sebagai pamedhar sabda. Setunggal pamanipun Patrak Ngapurancang. Ngaten jejeg. Ngapurancang menika nek ngayuja menika tengenipun ngarep. Menawi Surakarta kiwa sik ngarep. Dene Ngapurancang nek yuja tengen ngarep. Surakarta kiwa ngarep. Menika Ngapurancang. Dereng mangke terkait mic. Nalika ginakaken mic. Piye supayane mic menika optimal digunakan. Nah, mic menika iso optimal digunakan menika nalika antarane tutuk karo mic menika dikailet. Dadi ora templeke plek. Jadi templeke menika sing dikarepke men suarane gandeng, gitu. Suarane gandeng. Padahal enggak. Gandeng menika gawan bayi. Gandeng menika gawan bayi. Ning nek antep beda. Setiap orang duwe antep. Ning nek gandem urung karuan. Suara kula cempreng. Ning nek nganggo menapa teknik berbicara menika mangke saged antep. Nah, mic atau sound system menika ginanipun supaya kekuatan suara menika iso kapireng luwih cetha. Menika pramila ana sing nyebutke nek sound system menika pun sebat pandaya swara. Kadang kula kanca-kanca Surakarta menika digolek-golekke men ketok Jawane. Dene tembung sound system mereka cukup. Nek terus goleke pandaya swara. Waktu amane WIP
waktu Indonesia bagian barat, terus di Jawa-Jawa tadi wekdal Indonesia iring kilen. Ora perlu, karena itu istilah tidak perlu dijawakan. Nah, tadi sound system menika ginanipun supados swanten menika saged kapireng cetha. Ewa semanten panjenengan ugi kudu mulat papan sing dienggo ngendika kuwi kondisine piye. Nek papane menggema, menggaung. Dienggo ngomong niku ana ekone. Berarti jenengan ning ngendika kudu alon-alon. Aja kemrecek, nek kemrecek ora iso ditampa kanthi cetha. Gone pendapat los des ngaten arep ngendika rada kemrecek iso. Nek tertutup terus menggaung bisa ketambahan sound system menika nggih kurang prayoga nek kemrecek. Menika ngaten. Nah, terus bab olah swara. Bab olah swara wae kula matur. Aku matur iki nganggo swara tenggak. Dadi kesane cemprek. Kepireng cemprek. Ning nek nganggo swara napas perut menika badhe dayani antep. Kula maturne nganggo napas tenggak. Nek nganggo napas perut pamenipun ngaten. Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan, matur nuwun ing dalu menika sampun kepareng rawuh kangge sinau sesarengan gayut pamedhar sabda lan pranatacara. Wonten kesane antep tinimbang kula matur kados. Lajeng nek ciri Ngayogyakarta. Ciri Ngayogyakarta menika prasaja sederhana. Dados bapine panjenengan nate pikantuk buku-buku tentang pranatacara, tentang pamedhar sabda, pedalan saking Surakarta. Menika padatan bahasane banyak menggunakan bahasa-bahasa kias, bahasa-bahasa indah sing kala mangsa malah bingung iki artine apa. Perkara nggih wonten kanca menapa panatacara, kanca MC, kanca MC senior yang beranggapan nek jenenge MC iki bahasane saya ora dingerteni dening wong. Itu berarti saya apik. Nek kula mboten. Nek kula jenenge MC menika bahasane prayoga komunikatif. Awit zamane beda. Empan dua papan. Nah, awak dhewe Yojo menika komunikatif. Nek arep neng Surakarta menika nganggo basa-basa edah dan sebagainya. Mereka sing iso napa. Nek Yojo kadose mboten. Yojo niku dadi prasaja sak madya. Sederhana, mengena. Menika wae kados. Nggih. Lan salebeting pasinaon menika mangke saupami badhe wonten pitaken. Pertanyaan monggo kemawon lajeng menapa paring tandha kula nyuwun pirsa utawi pitaken. Katen monggo beli wonten pitakenan piye to carane supaya ora grogi. Nggih Mas Eran. Dadi sing baku niku nalika supaya ngendika ning arep menika siji wani rumiyin. Nalika panjenengan menika wani menika bebasan 50% sudah ditanam. Nek panjenengan sinau kathah materine akeh subositane jagep ning ora wani ora kanggo gawe. Dadi wani rumiyin. Nek wis wani mengko bab tata bahasa, bab patra menika bisa dipelajari karo mlaku. Bisa dipelajari karo mlaku. Sing baku wani rumiyin. Kaya kula wingi, gimana niku? Mayang kowe iso mosok ngemsi ra iso. Nggih, sendika. Wis ora mikir kowe ngomong arep piye, nggih sendika. Nah, saking sendika wau terus kula golek literatur. Golek buku piye to cara ngaten sinau niku. Ya tetap kok nervous ya eneng, tetap deg-degan dan sebagainya ketika awal itu wah, ini tak terajang mawon. Yang penting aku wis diberikan kepercayaan untuk MC dan kepercayaan itu tidak akan saya sia-siakan. Kalau MC sak gaduke nalar sak dumugine lampah nalika semanten lan tetelon sih para sepuh sing nyemak kathah
Jadi neng Jawa Timur itu ternyata para sepuh sing nyemat kathah bar kula MC dipanggil dan dikandani mau ngeten. Oke, matur nuwun. Jadi ketika ada kritikan, ada saran, niku malah estune tandha katresnan sing linuwe. Iki sing prayogane nganggo tembung iki dan sebagainya. Nah, wiwit saking menika kula miwiti MC nganti tekan presenter televisi wonten Jogja TV. Dan itu juga otodidak karena kulino nang ngarepan terus kasarannya jagongan ngeten iki mau dikai kamera untuk siaran. Nika ngaten lajeng kemarin nanti kula dumugi Jabar Rangkah nanti tekan Malaysia yang mergo MC. Jadi dijaluk MC wonten ing mriku mergane salah satu raja Malaysia, kerajaan Pahang menika mantune mantan putri ini saka tanah Jawa. Terus jaluke adat Jawa yo digelar niku. Jadi sinau apa wae menika ora ana eleke dan suatu saat pasti akan digunakan. Menika ngaten minangka pambuka. Lah wonten ing ngriki mangkenipun menika badhe sinau sesarengan gayutipun pranatacara lan pamedhar sabda kangge kemasyarakatan. Pranatacara pamedhar sabda kangge kemasyarakatan. Pamane nggih terkait dinggo rapat lajeng nek nglamarke iki kepiye napa lamaran iki terus masrahke manten masrahke srasrahan iki kepiye len napa kepiye terus nek masrahke boyongan manten iki kepiye len napa kepiye menika lajeng ingkang wonten ing layatan antawisipun menika MC bab layatan. Lajeng minangka wakil warga lan uga wakil keluarga. Nah, menika mangke badhe antawisipun kangge dasaran, kangge sinau sesarengan menika. Jadi mangke pamane kaya upacara adat manten dan sak panunggalane menika lanjutanipun. Menika ngaten. Regane nek nggo manten lajeng MC lamaran dan sebagainya menika butuh kelulusan kalian jam terbang. Nah, ingkang baku menapa ingkang baku nalika panjenengan menika sampun sinau gayut kalian menika nek ana sing dawuh apa wae disendikani. Sendikane. Dawuh wicara Mas sing kan nggih. Jenengan sing MC nggih, Mas Sarono. Oke, sendika, ora ketang bar sendika itu. Biar aku iso ngomong apa pikir kari. Ketika ada menapa kepercayaan atas ngaten jangan disia-siakan. Riyen kanca kula niku nggih ngendika ngaten. Dadi wonten kanca napa budayawan ngendika ngaten. Mas, nek jenengan niku senengane adu jago. Sesuk ketemune karo botoh. Nek jenengan senengane kerengan, sesuk ketemune karo preman. Nek jenengan senenge nang budaya niku bakal ketemu karo para budayawan, para ilmuwan, karena jenengan sinau budaya menika derajate kakak. Jenengan ora njaluk nek derajate kakak. Kula eling-eling kula gondeli tenan kata-kata niku dan ternyata memang betul. Boten kok ngemenke ataupun ngremehke kanca liya boten. Jadi ketika kita mempunyai kemampuan berbicara atau bicara Jawa, niku mesti dilenggahke nang ngarep. Kanca-kanca sak pantaran kula nyinong, parkir, nang buri dan sebagainya. Walaupun itu juga sangat penting. Tanpa itu ya kacau. Yang ketika kita dilungguhke ngarep kan merupakan suatu kehormatan. Nah, jangan disia-siakan ketika ada pamundutan, paminto, panyuwunan supados jenengan bicara wonten ing ajeng. Itu antawisipun. Mas Sarono pun kulino nggih apa? Nek nggo napa pamane kaya musyawarah masyarakat Bapak RT.
saya. Oke. Oke, pakai sinau sesarengan. Sinau sesarengan. Nah, Mas Erlan Pak RW cetok kudu iso. Kalau itu sistemnya hafalan, Pak. Oke. Jadi kalau hafalan itu kan mudah, tapi hilangnya juga mudah. Bagaimana bisa mempertahankan itu? Ngaten. Dados nek kula menika apalan niku sae dienggo dasar. Maksudnya untuk pondasi bagus. Meniku model utawa cara pelajaran pedalangan. Pedalangan menika rumen bebane ya apalan. Dadi kula sinau pedalangan wonten kraton diparingi buku saka guru. Pelajarannya adalah Janturan Negara Mestina. Saiki diwaca, Dek. Minggu ngarep kudu wis apal. Dites maju. Jadi kudu apa? Dan itu menjadi dasar. Nah, menawi panjenengan kasaranipun ngapalke ngerti dasare, lah mangke menika cukup perlu nggawa catetan. Dados kangge wicara ning ngarep, baik pranatacara maupun pamedhar sabda ataupun sesorah. Menika tumrap kula perlu nggawa catetan. Catetan menika hukume wajib. Bukan kok nggo wangun-wangun mboten, nek pancen kudu nggawa. Perlune napa? Perlune catetan menika kanggo ngeling-eling. Apa to sing kudu tak aturke? Apa to sing kudu tak wedharke? Sehingga beban kita menika rada suda ketika adane catetan. Nah, catetan niku dicatet neng HP saged mboten, Mas? Saged neng bahaya. Dicatet neng HP niku saged neng bahaya. Pamane bila catet neng HP, HP-ne lali ora dicas. Bapak Ibu yang satu kehormatan, matur nuwun, pet ireng dengan. Niku cetha langsung arep ngomong apa iki. Nah, pramila catetan saya menyarankan catetan menika wonten kertas. Bisa diketik, print ataupun ditulis manual. Lah catetan menika isine napa? Isine gumantung panjenengan ngayahi sebagai apa? Upamane panjenengan sebagai MC. Oh, berarti catetane MC iki. Sebagai pamedhar sabda, pambagioharja, apa to sing kudu tak aturke iki? A B C D E F G. Nek catetan iku. Aku sebagai masrahke asok tukon. Apa to sing kudu tak catet? Nah, menika ana poin-poin. Mas kula nek poin-poin niku anu bingung lare ngembangke. Pamane satu ditepangan, loro iki. Kula bingung lare ngembangke. Nek ditulis kata-katane utuh parang mboten. Boleh. Dan terus catetan niku saupami arep ditulis utuh menapa ingkang badhe panjenengan wedharaken boleh. Catatannya satu. Tulisannya cetok. Lajeng angka kalih menika jangan ada kalimat yang terpenggal ke halaman berikutnya. Tadi satu halaman menika ya sak paragraf rampung. Ora terpenggal di belakang. Nah, nek ditulis dijabarke, tulis jabarke napa? Kata per kata, kalimat per kalimat. Menika padatan catetane dadi akeh. Nah, ketika catatan akeh, kepeane akeh, menika dikai nomor halaman. Halaman 1, 2, 3 dan seterusnya. Perlune apa? Perlune nalika nika geser halaman ora kleru. Nek ora ana catetane halaman, kadang kala kleru. Semoga lampahe ngadicara menika dipun wiwiti kanthi kepegal halaman berikutnya kanthi golek wawasan hamdalah. Hamdalah ini penutup. Nah, menika dienggo menapa? Supaya aja kleru. Jadi DKI halaman ditulis utuh boleh, sangat boleh. Nah, menawi panjenengan wis apalan iso, nah sing baku adalah mengerti dan memahami bagian per bagian iki apa. Bagian per bagian dari acara menika pambuka ki sing arep tak aturke apa? Salam sing arep tak aturke apa? Ketika menika sudah mengerti dan memahami, nah catatan menika tinggal poin-poin dan poin-poin. Nah, meskipun
catatan menika alit cilik ning menika prayogi dipersudi supaya tampilannya indah. Mergane napa panjenengan yang ngarep dadi pusat perhatian. Dadi aja kok catetane niku wis kasarane oleh snack terus tutupnya disuwek terus dienggo nyantut ya iso nyantut gurine tutup snack saged. Ning ketika digawa ngeten iki rak ya suwekane ora rapi tulisannya selamat menikmati terus mriko. Ini tulisannya dhewe. Nah, prayogi tetap dipun napa dipun persudi supados catatan niku ya apik karena itu menjadi bagian dari penampilan, bagian dari performa. Nang ngarep performa. Nah, lesehan jek pripun Mas? Niku ya performa. Iya. Senajan to lesehan niku ya performa. Nah, lesehan berarti panjenengan pamane sebagai MC berarti golek papan sing matis. Matis menika strategis. Strategis agar apa? Agar bisa dipirsani dening audiens. Dipirsani dening para rawuh. Klebu nek pamane kursen terus ana meja ning ngarep kaya nek rapat kelurahan ngoten MC ya golek papan sing matis. Ning ora ning tengah persis, nek ning tengah persis membelakangi narasumber atau pembicara yang lain. Berarti ning pinggir atau nah pinggir mriko ana layare berarti yang pinggir ini. Ora ning cedak layar. Terus tempat yang strategis menika perlu panjenengan bersani. Minangka jajaring MC. Catatane nek MC ya jelas, acara iki opo. MC kudu ngerti iki acarane opo. Acarane opo. Terus tempat dan tanggalnya. Ini gedung opo? Tanggal piro. Nah, arep nganggo tanggalan Jawa ya dikai tanggalan Jawa. Terus urutane acara. Urutane acara apa? Siji pembukaan, loro. Nah, urutane acara dan sebagainya menika gathuk karo si acara. Mergane sing gawe urutan acara iki dong si acara, dudu MC. Ning kalau mongso meten karang padusunan, MC iki ya serangkep si acara, jadi kudu wirawiri yang menentukan acaranya ya MC-ne dhewe. Nah, pramila pengetahuan sebagai si acara untuk MC menika nggih perlu. Pambuka, lajeng apa? Pamedhar sabdane apa? Pambagya harja sapa? Terus iki dan sebagainya sekan penutup. Nah, jika suatu daerah menika sing iso ngendika ki akeh. Jika suatu daerah sing iso ngendika ki akeh, berarti daerah menika praja. Praja. Dadi pamane kaya wong duwe gawe. Mantenan to. MC-ne dhewe. Pambagya harja beda wong. Pengko sing masrahke ya sing nampa beda wong. Ular-ular beda wong, sing dongani ya beda wong. Karena ana wong 5. Oh, berarti sing duwe gawe iki praja. Daerah kono ya praja. Oh, ternyata sing iso wicara wong akeh. Beda nalika menika dirangkep dening MC kabeh. Ya MC, ya pambagya harja, mengko saka tamune masrahke MC-ne sing nampa sisan, rampung kuwi ular-ular karo dongane sisan. Kaya ora ana wong liya, Pramila nalika menika saged beberapa orang menika praja. Nah, prayoginipun neng nggon menapa tataran desa dan didum digoreng generasi menika didum. MC menika saking kalangan muda, pambagya harja dan sebagainya saking kalangan sepuh. Dadi semua terlibat. Nah, mung kala mangsa ingkang dados menapa pepalang menika sing nom-noman kuwi nek dijak wicara ngono kuwi karena memang minat khusus. Lah minat khusus menika badhe saged menapa nggih tuwuh menika padatan menawi terkait dengan ekonomi. Terkait dengan ekonomi biasanya terus minat untuk belajar ke situ. Dan memang kula piyambak ya ngrasake
ketika ambil yang Jakarta MC, mereka ya secara perekonomian ya iso terbantu sangat. Saya Yogyakarta, mereka kan bisa. Terus kepean catatan mereka perlu tergantung tugas penjenengan sebagai apa, Pranoto Coro atau Pamedar Sabdo. MC catatannya kaya wau. Pamedar Sabdo, pamane Pambagioarjo. Oh berarti iki acarane apa, sing duwe gawe sapa? Terus aku arep ngaturke apa? Nek Pambagioarjo cetha panggung. Selamat datang. Jenenge Pambagioarjo kok. Selamat datang. Nepungke aku ki sapa? Terus selamat datang. Bar selamat datang ngaturke panuwun. Bar ngaturke panuwun nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten nek le nampa tamu ana kurange dan sebagainya. Terus yang berikutnya adalah nyekecakaken pinarak lenggah. Nyekecakaken lenggah. Jadi Pamedar Sabdo menapa? Pambagioarjo menika ora ana tembung panundung. Ora ana tembung panundung. Panundung menika menawi acara menika sampun purna panjenengan nersakaken pamit kundur ngendharaken sugeng kundur. Iku jenenge panundung. Yang boleh menggunakan tembung panundung menika hanya panampi. Jadi sik nampa pasrah, nampa boyong. Nek tamune pamit, nek tamune ora pamit ya ora sah. Ya ada sah. Tembung panundung. Jadi kita akan belajar terkait dengan lajeng nggih, monggo. Terkait waus antara sembah sabtu antara matur nuwun kali nyuwun pangapunten niku kebalik. Enggak boleh kebalik. Boleh kebalik. Yang baku unsur-unsur menika wau ada. Jadi saged nyuwun pangapunten sik saged. Lah masalahnya unsurane wonten. Nepungke aku sapa? Ngaturke sugeng rawuh. Dadi nek Yogyakarta menika kasanahnya sugeng rawuh, nek Surakarta wilujeng. Jadi memang ada perbedaan tembung-tembung sing mencirikan ini Yogyakarta, mencirikan ini Surakarta. Jadi nepungke iki sapa? Bagi akhir rawuhe tamu. Ngaturke panuwun nyuwun pangapunten. Manggake nek arep ana daharan dan sebagainya. Niku formulasinya pamane antarane ngaturke panuwun karo nyuwun pangapunten ulang-ulang ndak masalah. Nek unsure wonten. Wonten pitakenan malih, boleh Mbak Penny wonten pertanyaan. Dereng Bapak, sementara belum. Nyun sewu Pak Faisal. Kalau yang tadi Nyun sewu yang terdengarkah? Halo? Terdengarkah? Halo. Baik. Menawi tadi kan Pamedar Sabdo nggih. Itu menawi menyiapkan tag pun komplit atau poin-poin saja nggih. Oh. Oke. Terus sami kalian MC Pamedar Sabdo menika saged ugi kanthi teks komplit, saged kanthi teks komplit. Namun ingkang perlu dipun gatosaken jangan sampai ada kalimat tertinggal ke halaman berikutnya. Menika prayoginipun kados ngaten supados menika mangke saged runtut terus nek goleki ora bingung. Nggih. Aman gitu nggih. Aman nggih. Terus pamanipun dalam catatan satu halaman menika gedene maksimal nggih. Gedene catatan menika sak folio diparuh menika maksimale. Dadi aja catetane aja sak folio utuh. Sak folio utuh tutupi. Nggih. Jadi menika separone. Oh. Separone. Terus menika saged dipun menapa ya
tulis utuh bisa. Ditulis utuh bisa. Cuman anu di Tak untuk halaman menika pamane dadi 2 paragraf atau 3 paragraf. Ini jangan sampai ada kalimat tertinggal ke halaman berikutnya. ya itu Pak panik nanti. Bagiojo saged, Pak, seperti itu. Masrahke saged. Nah, sing rada repot niku le napa? Regane nek jenenge napa niku kudu Harus ngematke sing nah, iya. dipasrahke apa. Harus connect gitu nggih, harus connect. Nggih, kudu connect. Pamane sing masrahke uluk salam. Aturaken salam takdim. Kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti kok sik napa ya kudu jawab salam. Salame, salam jawaban, kudu salam panutup. Kalau mongso ora ngaten. Nggih, katampi kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, salam panutup kudu salam jawaban. Nah, salam jawaban waalaikum. Masrahaken pisang sanggan sing napa nggih kula tampi pisang sanggan seperti. Nyuwun pamit, kene ya ngimbang. Lah dadi ngimbangi iya. antarane pasrah karo napa niku ora kok bab apik-apikan tembung. Lengkap lah gitu ya. Pasrah ki apa kene napa. Senajan to bab pasrah panampi menika sing napa inggih sedaya ingkang pun wedharaken wau kula tampi sah. Nek dadine apa? Dadine ora menghormati marang tamu. Nggih. Padahal tamu le ngendika wijang dak akeh. Nah, kita mengimbanginya juga seperti itu. Ora kok api-apian. Ning apa sing diaturke, diwedarke mereka diimbangi. Salam kene ya jawab salam. Ngaturke pisang sanggan kene ya nampa. Ngaturke Upo karti pangiring, sing maneka warni serah-serah nika. Kene ya nampa. Ngaturke calon manten ya ditampa dan sebagainya. Dadi nika namanipun imbang ngoten niku. Ya nyekrup nggih, nyekrup api-apian le napa? Api-apian le kraket dosa. Nggih, sinkron. Dadi nek nggo pamedhar sabda menapa menika arep tulis untuk boleh saged mawon. Menawi anu Pak Faisal. Untuk mengurangi kesan membaca kados pundi nggih? Nggih, untuk mengurangi kesan membaca, panjenengan ampun textbook tegese nalika ngendika, nggih Pak Widodo, menika uga kudu karo nyawang audien. Nggih. Dados boten terpaku dhateng tulisan. Boten terpaku dhateng tulisan. Dados menika kalau mongso nyawang tulisan lajeng ugi nyawang audien utawi nyawang para tamu supados menapa supados gathuke rasa menika tidak hanya melalui telinga tapi juga melalui mata. Gathuke rasa menika tidak hanya melalui telinga tapi juga melalui mata. Menika kados lajeng caranipun malih supaya menurake tok maca panjenengan mempelajari rumiyin. Oh nggih, mateng dulu lah. Nggih. Kudu purwaos rumiyin saderenge pun minggah aja nganti le maos menika wonten nginggil. Lagek wae maca ning kono kuwi menika bahaya. Dadi tetep saderenge minggah mimbar menika kudu matengkan dulu. Rumiyin. Terus wonten kata-kata ngeten, kata-katane apik. Jika naik mimbar tanpa persiapan maka akan turun mimbar tanpa kehormatan. Oh iya, betul. Jika naik mimbar tanpa persiapan, maka akan turun mimbar tanpa penghormatan. Tegese wirang. Ya setuju banget. Pramila supaya nyuda grogi masalah kula wau. Menika sing baku dijiwani loro menguasai materi. Materi baik MC maupun materi untuk pamedhar sabda. Ketika kita menguasai materi, lah kok didadak ya, nggih. As nggih kan nggih. Pakai keluarga, oke. Kula butuhe jenenge sinten? Because karena materinya kita sudah menguasai, kados masalah karo wau apalan. Metode apalan. Apalannya wis lumayan. Datun nomo-nomo, nama-nama siapa sebut tak sebut
nomor-nomor sinten yang kudu tak atur. Lah menika dengan menguasai materi menika badhe langkung menapa sih? Carane wong lelungan iki sangune luwih akeh. Ketika kita bepergian sangune luwih akeh, kuwi luwih ayem. Menika ngaten. Dados saged kemawon Pak Widodo menika menawi badhe pun tulis petah menika saged. Serah panampi petah menika nggih saged dipun tulis petah. Iya, asal jangan sampai 10 halaman lah itu ya. Saya sakit itu mabuk nanti. Atau nulis sangat. Tulisan menapa datang catatan menika nek diketik ya langsung prayoga, tur font ya digedhekke. Nek ditulis tangan ya iso maos tulisane dhewe. Karena di panggung itu, di depan itu kan suasana sangat mudah panik ya. Kalau nggak matang persiapannya memang bisa bubar memang ya. Pramila menika kangge persiapan menika siji nyepake materi, angka loro nyepake ati. Oh, nggih. Nggih nyepake ati. Karena apa? Ketika kita naik panggung, masuk ke area menika jenenge wis pentas. Nah, ya itu perang itu pentas menika berarti kudu ana persiapan sadurunge pentas. Nah, nek persiapan sadurunge pentas berarti sadurunge munggah panggung. Persiapannya piye sing cara gampang? Setunggal menika unjal napas landung. Jadi napas panjang menika sedikit banyak akan menapa ngeleremke. Dadi atine iki ora deg-degan. Leremke. Dan menika napas panjang. Lajeng benake sarwa-sarwi sing templek ning salira pamane busana Jawa ya ning ngesor, aja neng dhuwur panggung. Benang gesek lagi munggah. Klebu ketika kita menggunakan ini. Kudu nganggo tesmak, nganggo kacamata ya disiapke. Minggah datang ke panggungan, menika lajeng nyeting mic, nek mike nganggo stand. Terus menawi ada stand mic, menika cukup dipaske karo salirane awake dhewe. Aja nganti manut karo soundman. Soundman le masang keduren terus awak dhewe jinjit ngeranggeh. Ora dangak menika ora secara gestur bahasa tubuh tidak indah. Mike kendhen terus manglung supayane iso ngeranggeh mic. Terus awake dadi bungkuk. Menika ya kurang bagus. Jadi mic menika dipaske karo tutup. Dan ada let antarane mic karo tutup. Aja meplek. Nek ana stand mic sebaiknya mic tidak dilolos. Jadi tata etikane pancen ini ana stand mic berarti karek benake. Lah kejaba nek diaturi mic wireless tanpa nganggo stand, mereka akan beda. Mergane apa nek ana stand terus mic dilolos awak dhewe ning ngendika teng mriku, ngatur teng mriku. Lah stand iki gunane apa? Ngerget-ngergeti foto. Dadi nek pamane kudu menika dilolos karena nggone sempit pamane. Stand-nya dipindah. Boleh stand-nya dipindah. Menika saged mawi kados menika teknik making lan ngupadi utawi madosi papan ingkang strategis kangge jumeneng utawi ngadeg. Jadi nek tata cara Ngayogyakarta limrahipun kangge wedding umpamipun mantenan MC menika ketok. Nek cara Ngayogyakarta. Nek cara Surakarta dan Solo Raya menika biasane MC ora ketok. Dadi MC nek mburi karo sound system. Oh, jadi ngerti suaranya tok nggih. Ngerti suaranya tok nggih. Kula beberapa waktu kadawan nggih masrah ke teng Wonogiri, teng Klaten dan sebagainya MC-ne ora ketok. Nek ketika kula MC ning daerah Klaten, ya kula ya tetep nang arep. Dadi iso dibedhek iki MC-ne ora mung saka Klaten. Jajal. Faisal. Nggih, terus Pak Bani. Iya. Bapak izin mau bertanya. Jikalau kita nanti ketika contoh ini sudah berjalan gitu ya MC-nya, kemudian ada
salah kata atau mungkin penyebutan yang salah gitu atau mungkin kalimat atau rundownnya yang kita sampaikan salah itu sebenarnya apa ya sikap yang bisa kita ambil atau langkah yang kita ambil ketika di waktu itu gitu. Mohon sih. Tapi umpamanya ada hal yang salah, kita langsung mohon maaf Bapak, langsung di counter tang berikut. Salah sebut nama pamanipun. Tulisannya Legawa, ning limaca guna Legowo. Kita nyebutnya Legawa. Oh mohon maaf Bapak Legowo langsung. Nah, menika adalah contoh ketika kita tidak connect karo si acara. Jadi ketika kita menerima naskah opo mamane sebagai MC, menerima naskah Q-Cut sing arep diwaca MC. Nah, teng mriku kita bisa konfirmasi kepada si acara. Iki le maca Legawa apa Legowo? Iki le maca Bima Hadi Surya apa Bima Hadi Surya? Apa maneh Bupati Gunung Kidul sing kala wingi tertulis Sunartana. Iki le maca Sunartana apa Sunartono? Betul gathuk karo si acara. Gathuk karo protokoler mamane karena bupati. Dan ternyata di maca Sunartana. Terus nek ana tembung-tembung sing keliru, langsung kita mohon maaf di situ. Tindes dan secara tegas. Tidak perlu menapa mingset atau golek tembung kepiye. Terutama untuk protokoler. Nek dienggo sing non protokoler, pamane manten dan sebagainya, wis iso digawe luas. Nah, protokoler ya memang seperti itu. Dan biasanya protokoler menika sebelum acara menika dicek sih. Berkali-kali saya MC untuk acara agenda wayang suran di Kepatihan, Gubernuran. Nah, menika sebelum acara tagmu kaya ngopo Mas? Jadi suka protokoler dicek sih. Niki tagnya. Semua yang akan diomongke dicatat. Oh ya, oke. Terutama nanti ketika Pak Gubernur rawuh. Gubernur rawuh itu penyebutannya kudu pas. Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 cara Indonesia. Cara Jawa aja Sri Sultan Hamengkubuwono kaping 11. Tidak perlu nanti Karso Dalem sampeyan dalem Kang Sinuwun Kanjeng Sultan dan sebagainya. Jadi cek menika perlu. Nah, dinggo ngawekani pancen perlu cek dengan si acara menika Mbak Beni. Bagaimana rangkaian acara menika, apakah ini sudah fix? Terus penyebutan nama menika perlu dikomunikasikan. Pangkat titel nek ora pirsa yo disebut diwaca panane. Profesor Dr. Jagal Marseno MSc. Artinya MSc pun disebut MSc. Ini nek ngerti jabarane luwih prayoga daripada nek ora ngerti terus golek-golek MSc itu apa ya? Master of Science atau Master of apa? Nah, repot. Nah, mereka atas. Jadi nek ketika terjadi trouble atau kesalahan, mereka proyek langsung di counter saat itu juga. Atau ketika sudah upamane ngaturi sambutan atau Pambagioarjo atau Pamedar Sabdo, kita menyebutkan nama kleru, yang wis kebaca dipersilahkan. Berarti nanti tidak perlu dengan mohon maaf, langsung ketika mengaturkan terima kasih menikah dengan penyebutan nama yang benar. Upamane adicara salajengipun nunggih kasuwun wedharing pangandika saking Bupati Gunung Kidul panjenenganipun Bapak Sunartono. Dumateng Bapak Sunartono semoga. Bupati sudah naik drep lajeng pidato. Rampung pidato. Nah, ini ketika MC mundur diketik atau lagi ya.
Mas penyebutannya bukan Sunartono, nek Sumartana. Nah, bar Bupati mandap utawa bar pidato ngatur panuwun langsung mawon. Terima kasih, matur nuwun katuraken dumateng Bupati Gunung Kidul Bapak Sunartana. Jadi ora perlu nek kasusnya kados ngaten ora perlu dengan mohon maaf dan sebagainya karena wis berlalu. Ini secara protokoler kados ngaten. Oh, enggak perlu maaf ya tadi ya. Enggak perlu maaf karena begitu wis rampung pidato langsung kita meralat meralat asma. Nggih. Menika nek protokoler kados ngaten. Well, lugas saja. Protokoler lebih lugas daripada gue mantenan. Mantenan itu kadang kalau tembung-tembungnya kadang kalau ngalor itu nih, campur aduk nih. Ikan dengan tembung-tembungnya. Pak Pasal nyun sewu nyambung, maaf ya Bu Mbak Penny ya. Tadi kan ada yang sakral, ada yang dianggap kurang begitu sakral, seperti ada yang dalam tadi kan sakral suasananya ya. Lah kapan kita baik MC ataupun pembicara, pemberi sambutan misalnya, itu bisa menyelipkan humor atau apalah, itu tuh kapan dan bagaimana? Itu kan betul kan kita sakral banget, jadi nggak boleh ada humor itu loh. Sepertinya gitu ya. Monggo nyuwun pangapunten matur nuwun. Dados kangge menapa bab humor dan sebagainya menika bumbu. Tegesipun bumbu menika mung sithik. Nek bumbune kakean ya ora enak. Malah melenek. Nggih, bumbu menika mung sithik. Tur ketika kita akan bergurau atau apa humor sithik niku wau ya kudu ngerti empat papan. Iki nggon iki diselipi pas ora. Nah ora ojo. Nggih, malah hancur nanti. Nggih, nah ora ojo. Terutama nek nggon protokoler ojo. Ning nek nggon non protokoler saged kemawon. Kowe tetep kudu mulat iki nggone pas apa ora. Hati-hati. Upamane ketika akad nikah. Akad nikah menika acara sing sakral. Dadi ning kono aja dienggo guyon. Aja dienggo guyon. Lek guyon kapan? Bar akad nikah. Upamane pas pasang cincin, bar akad nikah terus to masrahke buku, masrahke mahar, terus ana pasang cincin. Nah, teng mriku diselipi nggo guyon kena mawon. Mawon. Tegese empat papan, namanya pasang cincin. Nika kalpi korumi badhe kapasangaken wonten ing kerajaan manis asta gengen awit sampun palakrama. Nggih monggo dumateng Mbak Dian utawi Jeng Dian pareng masanaken kalpika dhateng ing garwa Mas Irwan. Monggo Mas Irwan iki le kaku engko wae tangane. Saiki lemes e. Nggih. Nah niku tegese empat papan. Ya, itu hidup lah suasananya ya. Papan. Tidak setiap nggon niku dienggo guyon. Nggih. Boten saben nggon niku dienggo guyon. Mergane napa? Mergane sakniki sing kula tingali. MC menika kadang kala dianggap itu adalah sak nggon guyon. Boten. MC itu tidak harus gawe guyu kok. Yeah. Tidak harus gawe guyu. Ning MC menika bisa menjalankan rangkaian acara menika dengan sempurna, dengan selamat kali basane. Saka ngarep tekan buri menika bisa lumampah kanthi prayogi. MC menika nggih kedah menapa nggih tembungipun gadah rekodaya. Rekodaya supados acara menika tetap lumampah. Seandainya terjadi trouble. Meskipun MC menika boten sawetahipun sebagai menapa? Boten sawetahipun sebagai pengambil keputusan. Karena pengambil keputusan dudu MC, yang ketua panitia. Contoh, nalika semanten kula MC datang Prambanan. Manten. Rapat panitia. Menika pun ngendikaaken ngaten Mas Benjing menika kanthi live gamelan. Oke, sedika.
wonten beksanipun tari kalih. Beksan Karonse kalian Gabyong Pariano. Oke, setiko. Resepsinipun resepsi lenggah. Oke. Nah, resepsi lenggah menika rak rumuse 90 menit seyogianya sudah selesai. Nah, resepsi lenggah ratusan menika 90 menit dari pembukaan sampai salam penutup itu 90 menit seyogianya sudah selesai. Nah, resepsi prasmanan bisa 120 menit. Nah, ketika rapat panitia mereka sampun kados ngaten, 2 tari live dan sebagainya wis dirancang terus acara. Hari H menika wonten pihak keluarga dateng nggawa bocah wis ditandani busana tari dan bukan tari Karonse karo Gabyong. 2 macam tari. Kalau kaget ketika disamperi keluarga, Mas niki mungkin anak kula le joget jam pinten. Joget napa Bu? Iki Bondan Tani kalian Manipuren. Wis kedah. Sekedap kula tak matur ketua panitia. Pemergane wingi teng rapat mboten wonten. Tapi kan kita tidak mungkin ketika bocah-bocah wis teko dandan busana tari, iki ra tariane kok Bali. Ya, sake lah ya. Oke, dados kula lajeng sambat kalian ketua panitia. Pak, menika wonten kados ngaten. Menika saking keluarga menika larenipun sampun busana tari, sampun siap untuk pentas tari. Menika dos pundi kula derek sebagai MC. Nanti MC tidak memutuskan. Nah, ketua panitia, wah iki mah nambahi gawean. Pun kula bingung Mas, kula derek jenengan mawon. Wah, nggih, ngaten. Solusi kula ngeten. Jadi kula klumpuke ketua panitia karo sabet kanca sing ngobetke mburi tentang hidangan. Iki gandeng beda rencana karo sing wingi rapat. Iki kula gawe tata gelar ngaten. Saben pangandika diselingi tari dan ketika nanti tari panjenengan ngetokke konsumsi. Konsumsine napa mawon, Mas? Tujuan snack, dahar, apa sop, dahar, es krim. Oke. Berarti mengke nalika tari niki jenengan ngedalke niki nggih. Ketika niki jenengan ngedalke niki. Dan ketika ana wicara jenengan stop sik. Ketika ada yang berbicara di depan, jenengan aja nglateke sik. Lateke sing mburi rawuh nek sing arep. Nah, ketika solusi itu diterima, ya saged lancar ning niki mungkin manu. Cetha bakal ana tembung sing ngabangke kuping. Tembung sing ngabangke kuping cetha ana dan kita harus siap menerima. Oh nggih. Dan tenan ternyata. Apa sing kula omongke bener. Dari pihak tamu menika ling Alembono ya wah menika jan saya sangat bahagian yang siap menika mirip pentas pitulasan. Oh. Pergetarannya akeh. Pergetarannya ke pentas pitulasan gayeng reget. Dia kita harus menerima sing baku acara ini lumampah sukses. Nah, menika kudu sugereka kados ngaten. Menika jajaring MC menapa yang perlu panjenengan gatosaken. Beda nek protokoler ya malah para dicatet kabeh sing diwaca ya apa anane niku. Wingi kula teng Malaysia karena berhadapan dengan kasarane protokoler kerajaan Pahang, dia tetap kudu ditulis dalam bahasa Indonesia tapi ada Jawa dalam penyebutan gelar kebangsawanan. Nek sing rada riskan teng mriku. Atas nanti ditulis kabeh. Nah, teng mriki nggih limrahe wonten. Menika antawisipun ngaten Pak. Oke, matur nuwun sangat Pak Faisal. Ini siap ke berarti Pak Faisal itu Malaysia sudah berarti ke mana tuh yang ke Amerika Latin itu yang Suriname. Suriname harusnya ke sana besok kapan-kapan. Suriname menika kualianipun Pak. Jadi Suriname itu tidak bisa menerima basa kromo. Oh malah ya. Karena kalau nanti nampi rawuhe duta besar Suriname. Oh ngerti. Nampi rawuhe duta besar Suriname ke Yogyakarta.
Lah rekane wong Suriname ki akeh wong Jawa dan menggunakan basa Jawa. Lah kula nganggo basa krama ngeten iki. Nganggo basa krama ngeten iki. Mereka aku ora ngerti ya kowe iki ngomong apa. Ayo Gatot Kaca. Ngomong apa. Antasena. Nggih. Oh ya, berarti lek ngomong kudu ngoko wae ngoko kasar. Ngoko wae ngoko kasar niku. Wong nalika apa? Dinner, makan malam ngoten niku nggih bagi mereka mungkin suatu ya yang biasa ning tumrap ngayuk Jakarta teranya. Pamane ngaten iki kan ketembunge iki nganti metu tembung ndas. Sing dindas kenku Pak Sultan. Waduh, bisa tetap nggak enak ya. Tetap nggak enak. Tetap nggak enak, baru tahu kalau itu nggak tahu, tapi tetap nggak enak itu. Nggak enak. Bagi mereka biasa. Ya, tapi kita yang dengar nggak enak bagi orang Jogja. Nah, kita yang dengar nggak enak. Betul. Nggak nyaman itu ya. Nggak nyaman hasil. Tadi bahan itu karo ngarsa dalem dienggo bahane pas ngendika bab basa Jawa. Oh, ini. Ndasmu ku Pak Sultan. Atas ngaten kula wingi tadi kahanane Suriname seperti itu. Ini nggon adat menika masih sangat sami nggih. Apa kenceng terus jeneng-jeneng menika ya sing nganggo jeneng-jeneng Jawa cara kuno. Kartotinomo, Sestrodiharjo, sebagai nama marga malah. Iya, bagus juga. Nama marga. Oke. Ya. Beberapa kali kanca-kancanya katuran tindak mereka nggih kon marai anu niku napa? Karawitan, pedalangan, nyondro manten. Ini ya nyondro ya nganggo Jawa ngoko tadi. Lucu. Lucu ya. Tengselkit nang. Karena kita tidak ora kulino. Nggih. Kan menika ora kulino. Nggih. Matur nuwun sangat. Bilih wonten pangandika sanesipun semoga iki tunggu menapa pambuka. Bahasanya nanti kita akan belajar banyak hal terkait dengan mereka lah. Antawisipun sing dadi kendala kanca-kancane kadang kala ngoten. Supaya ning iso matur merdeka ning arep piye. Nah menika setunggal jam terbang. Angka kalih menika kosakata. Kosakata menika ya iki tegese apa kata-kata ini. Wonten ing ngriku sawetawis sampun neng mbok bilih mangke nalika lampahing pasinaon menika wonten tembung-tembung kata-kata sing aneh jenengan catet tegese iki lah menika badhe nambahi kosakata seserta menika. Terus nalika nyinau maos diktat menika pamanipun nang omah dilaleh ana wektu lodan. Anggenipun maos aja kanthi aliran kebatinan. Aliran kebatinan iki mung ditonton karepe ngene. Oh iya, dom paham. Boten. Ning disuarakan. Ketika disuarakan, mereka akan banyak indera yang menerima. Jadi dengan aliran kebatinan, cuma dari indera penglihatan. Mergane nonton tulisan. Nek disuarakan, mereka siji nonton tulisan. Angka loro menika badhe mireng. Apa yang kita suarakan menika mireng. Angka 3 menika pelafalan. Apa yang kita lafalkan menika dadi cetha. Lah bisane cetha mergane kulino. Lah sing rada repot ora lek ngulinake menika. Menika kados diwaca dengan disuarakan. Memang skill kok. Ini memang keterampilan banget ya. Keterampilan kok. Jam terbang cara lingkae. Seperti latihan renang ya harus praktek renang, masa di batin ya nggak iso nggih. Leres nggih. Nggih, menika antawisipun ingkang mangke badhe dipun sinau sesarengan sadangunipun
kirang langkung 16 kali pertemuan. Punangkah mangke saderengipun siang kula saged rampung. Mbak pilih ada minggu-minggu tertentu yang seminggu mungkin pertemuannya menjadi 3 kali sebatas manggung. Mergane nek seminggu 2 kali menika 13 kali namun. Oh iya. Tiga pertemuan. Dia pakai bab menapa jadwal saged dipun perintah malih. Jadi pilih mekaten pepanggihan pambuka ing dalu menika matur nuwun sangat para kanca kula matur para kanca kemawon dadi para rencang menika rewat. Boten para murid nggih, Pak. Boten kanca mawon. Murid Para kanca, dados wonten Kraton Ngayogyakarta menika anggenipun ngaturi nggih para kanca wonten Pakualaman menika njenenganipun ngaturi nggih para kanca. Dilalaipun kula ugi ngabdi wonten Kraton Ngayogyakarta wonten golongan dalang. Luar biasa. Wonten Kraton Ngayogyakarta menika pun paringi nama Mas Bekel Cermo Iswara. Terus pun datang dalang menawi wonten pura Pakualaman kala mangsa kula kakersakaken kangge lampah upacara adat wonten ing ngriku. Nalika kala wingi mantu dhawuhaken menika kula minangka seksi adat wonten ing pura Pakualaman. Dengan menapa sih kasarane surat tugas langsung karena saya bukan abdi dalam Pakualaman. Oke. Itu darah biru nggih. Boten namung biru Pak Jano Barabir. Darah biru sangat. Dua kraton kayaknya. Makaten dalu menika pitepangan lan ugi menapa pambuka kangge pasinaon mugi-mugi menika nambahi greget kangge kanca-kanca menika sinau gayut kalian wicara Jawa ing pangangkat. Asiling sinau menika boten namung migunani nanging ugi murakabi tumrap panjenengan sedaya. Migunani menika berguna tumrap diri pribadi, murakabi menika migunani tumrap sak kiwa tengen panjenengan sedaya. Amin. Semoga pepanggihan ing dalu menika dipun pungkasi kanthi munjukaken raos syukur wonten asmanipun Gusti ingkang Maha Agung kanthi tetunggal anut kapitadosan ingkang rinasuk. Tetunggal semoga kula dherekaken. Matur nuwun katur dumateng para kanca wonten ing online Pak Widodo, Mbak Penny lan ugi para kanca ingkang wonten kelas menika Mas Sarono, Mas Erlan lan ugi Mas Roni. Sugeng dalu, sugeng putur, sugeng aso mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sangat Pak Faisal. Sugeng pinanggih malih benjing kemis. Gandul itu kok yang wis dulur nang kono. Sinten, Pak? Mas Hendri Susanto. Mas Hendri, guru SMA Muhammadiyah.